Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat saya nggih, Pak, Bu. Sedekah desa hajate wong sak desa, mbancaki desane ya mbancaki awake dhewe. Muga-muga mari sedekah desa rakyat kedondong kabeh seger waras, panjang umur, rezekine melimpah ruah. Allahumma sholli ala Muhammad. Aku seneng bengi iki oleh tanggapan ditanggap wong kedondong hajate syukuran. Bayar aku engko sak pirang-pirang menesuk tak gawe bayar cicilan. Anjen utangku sak bajek. Ketok 800 ngene iki nek dagelan iki. Iya akeh. Tuku lontong tiba geblak prawan kedondong pokonge ronge mblak. Lemu-lemu ayu-ayu. Bismillahirrahmanirrahim. Berita no TV akeh kasus-kasus sing kejadian dolor sing maneka warna sing gawe susah manusa lan perampokan uga kasus perkosaan uga gak ketinggalan kasus pembunuhan. Silan narkoba malah dadi urutan pertama sing gawe susah bangsa Indonesia. Apa temen cak saiki jaman wis tuwa buktine akeh dulur sing dadi wong liya akeh wong sugih sing padha mentala uga akeh anak sing wani karo wong tuwa akeh penjahat
sing ngilangno nyawa kok tega mentolot karo sak padha-padha padahal tujuane cuma pamrih donya bondo direwangi gak wedi dosa gak wedi sing kuwasa bencana alam cak yo sering terjadi di mana-mana silih berganti banjir melanda korban pun jadi alam bergoncang itulah gempa bumi dulur kok selalu ada menghancurkan harta juga manusia tidak peduli yang miskin tak peduli yang kaya tak peduli yang kafir tak peduli yang beragama jere kabeh iku dulur peringatan Tuhan kepada orang-orang yang tidak beriman. Mula dulur-dulur, ayo kembali ke jalan Tuhan supaya kita kabeh diberi keselamatan. Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Ditanggap karo dulur kedondong hajate sedekah desa ya sedekah bumi. Dibancaki cek diparingi seger waras, cek diparingi selamet karo sing kuwasa. Nek nandur-nandur muga-muga kabeh panene melimpah ruah. Allahumma sedekah bumi. Cocok wau niku teng mriki ana waluh ana kacang. Ana apa ae tandurane wong kene. Iku hasil bumi. Sebab perintahe Gusti Allah anbiku min thayyibati makasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ardi. He wong kedondong sedekahno rezeki sing tak wenehi. Ning aja lali apa-apa sing tak tokno teko bumi. Kaya niki wau teng panggung ana kacang, ana pari, ana waluh, ana telo. Niku pun betul. Sedekah bumi. Mulane dijenengno sedekah bumi. Ana sing ngarani syukuran. Wong kedondong bengi kita syukuran. Syukuran mensyukuri nikmat Allah. Kata Allah, la in sakartum la ajidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Nek wong kedondong sregep bersyukur, maka akan ditambah nikmatnya yang sangat banyak sekali. Tapi sapa sing gak gelem bersyukur, tunggu ajab Allah yang sangat pedih sekali. Bapak Ibu, mumpung isih urip, mari sedekah desa, tingkatkan persatuan dan kesatuan. Tingkatkan ibadah kepada Allah. Cek diparingi selamat karo Gusti Allah, paringi rezeki karo Gusti Allah sing melimpah ruah. Dalam arti, ayo bareng-bareng tobat kepada Allah. Bukan yang lain, bro.
padha iling mringet tuntunan perintah agama najan aku kaya ngopo aja wegah padha lagonana ilinga uripno donya iku ngono mung cuma sedela Pak Kyai padha crita no akhirat selami-lami aja padha numpuk dosa ngailing ngono siksa ning neraka ibadah istighfar dimensiro kabeh di ngapura jolali ayo dong ngaji iku besok kanggo sanggup mati monggo padha tobat dimen slamet donya lan akhirat Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah. Oh nggih Pak Bu, nek nangga Budi Wijaya kurang setahun nang ngandhek-ngandhek nggih. Niki akeh sing gak uman tanggalan bulan 8 9 10 sudah full, ana sing 0 1 2. Monggo rawuh mriki andhek-andhek. Pangeran. Cok kok niku ngaget-ngageti kancane ae. Ra iku kono apa-apa Tut. Aku gugup sepurane. Wong salam lemu salaman keduwuran. Lah aku gugup kok. Kurang ndek titik sing enak ngono rek. Kurang ndek. Kurang ndek. Ngomong Mas Kentut, nek salaman kurang ndek. Perenmu kaya garangan njaluk diceluk emas. Timbang kon kaya sumpete jeding. Baleni sing ndek kurang ndek. Oke. Halo. Assalamualaikum. Aduh. Tut. Rasain lu. Sing dhuwur gak apa-apa barang kenek nisor kon remet kaya meledos iki. Kon niku ngrepoti. Dhuwur jare kurang mengisor. Salaman sing lumrahe wong salaman Tut. Mamula tah mamula. Nek petuk kancane nuwun sewu ya, Cok. Ya tak kei peringatan. Nek petuk kancane teko kadon niku selamat malam. Apa assalamualaikum lumrahe wong Islam. Wong assalamualaikum wis mbok entekno ket sore aku mbok kongkon assalamualaikum ku lho. Ya jenenge syarat-syarate petuk kanca, Cok. Teko kono iku assalamualaikum. Sebab apa? Ucapan assalamualaikum adalah donga dinunga. Iya, bener Donga dinunga. Donga dinunga. Dengan catatan Catatane sing mengucapkan salam itu sunnah, yang menjawab itu wajib. Umpama gak dijawab Dosa. jare sapa kon? Kemeruh kon niku lho. Repot. Wong atasane kon kok iso ngomong kaya ngono sih jare kon niku lho jare sapa lek wong repot musuh wong bodho iki. Umpama ana wong nguluk salam, yang mengucapkan salam itu sunnah, yang menjawab wajib. Umpama gak dijawab Dosa. Lah tak kandhani berarti wong sak kedondong kene kabeh iku dosa kabeh. Lho. Lapo? Lah kon kandha lek uluk salam iku sunah lek sing jawab iku wajib. Lek gak dijawab dosa. Lho, bendina wong kedondong le dosa terus anggih tamu. Lapo wong kedondong kok mbak arani dosa iku lho. Kon tak kandhani. Kon kandha lek ngono iku mangse.
Terus wong kedondong iki lek waktu sembayang iku berarti dosa kabeh. Lho wong salat kok dosa. Kon tak takoki saiki. Wong sembayang sing rombongan iki lek wis sembayang Rombongan kakekmu kono. sing wong akeh iku lho gerudukan. Wong salat kok rombongan. Iku ngono lho, iku lho. Apa yo? Lho, krungu akon. Jamaah. Jenenge jamaah. Iku sembayang jamaah. Ya. Iku lah ana sing nggo ngarep situ iku sih. Imam. Imam sapa? Dudu imam nggon aku iku jenenge Pai. Ya Allah ucok rek. Sing nang ngarep dhewe iku jenenge imam. Imam gak tahu sembayang bakul krai ku lho nang pas panggang. Kandhane kok nggon aku iku dudu imam Pai. Kon niku wong goblok anjene, ngeyel iki. Kok iso ngeyel kandhane kok? Siapapun orangnya yang di depan itu namanya imam. Oh, diganti imam saiki Pai. Sing ganti sapa? Lah jarimu mang imam, saiki Pak, nggon aku Pai Dik kentut. Ket biyen sing nang ngarep iku ya jenenge imam. Sing nggo ngarep jenenge Imam. lah sing nggo mburi wong akeh iku Iku jenenge makmum. arek endi makmum iku? Lho, kok arek endi? Ngeyele. Makmum jenenge makmum sing nang mburi ku makmum. Sing nggo mburine sing jaremu imam iku mang aku cok dudu makmum. Mburine imam iku makmum. Aku tut nggo mburine imam iku malah ngadu. Makmum gak tau sembahyang saiki pisan. Alah. Arek gendeng ini kok ditokno sih rek. Dagelan koplak ini kok. Siapapun orangnya di belakang imam itu namanya makmum. Oh, sing nggo mburi makmum. Ya. Nek sing nggo ngarep jenenge imam. Imame kok lak ngene iki sih kaitan nek kate sembahyang terus angkat tangan ngene iki. Angkat tangan kaya ape dibedil ae. Iki lho, Takbiratul ikram. iku lah sing ngapal tut takbir sing gak ero ya wis dianggep angkat tangan ngono ae. Ya Allah rek, ucok rek. Mari ngono lah tangane ditekuk ngene sih. Ditekuk kakekmu kono. Takbiratul ikram Allahu Akbar. Mari ngono terus jengking. Jengki kakekmu kono. Ruko. Roko lah sing wis apal sing gak ero ya ayo rek jengking bareng-bareng ngono ae sih. Wis wong bodho keminter kon niku. Mari ngono terus iku ndelosor ngene kok ngambung apa iku kloso. Lho, delosor ya apa? Lah ngene iki, lho ngene iki. Itu namanya sujud. Imam tak sujud kon niku molah malih. Sujud. Jarimu mang imam saiki sujud. Ya Allah. Arek kok goblok molah malih gak mesti. Ucok goblok ku pitung asu anak-anak kon niku lho. Gerakan salat yang bentuk ngono iku jenenge sujud. Sujud. Ya. Mantul mari sujud terus longgo. Ya. Terus drijine lah ndodeng ngene iki sih. Iki Ya. lek sembayang kate entek lho. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Ngene iki lah terus imame ngomong Assalamualaikum warahmatullahi. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi. Lho ngono sing mburi kok gak jawab. Waalaikumsalam ngono. Oh. Berarti wong nggo mburi iki mang dosa kabeh lek nuruti omonganmu, Tut. Iku sing tak maksud. Ya Allah, ucok. Kira-kira nek imame assalamualaikum, terus makmume jawab waalaikumsalam. Wong sak musala salat iku batal kabeh. Lah dosa. Sing tak maksud iku nek aku medhayo nang omahmu. Medhayo nang omah. Tok. Assalamualaikum. Aku. Jawab waalaikumsalam. Ya lek aku nggo omah. Lah lek gak nggo omah sapa sing jawab? Ucok minggato, Cok. Upama petok kancane kon kaya kon ambek aku kon sing teko. Assalamualaikum. Aku jawab waalaikumsalam. Lek gak tak jawab dosa ya. Dosa. Oh. Kon niku mamulo. Mamulo. Lapo Tut, lapo sih jajanan lapo kon. Anakmu iki lho. Anakku lapo. Persis kon. Lho wong jenenge anake gak persis iki goblok kok. Ada bahasa mengatakan apabila buah itu subur, pohon itu subur, maka buahnya banyak. Apabila buah itu jatuh, gak mungkin jauh dari pohonnya. Kon jare sapa kon niku lho? Kon wong kadang kok ana buah sing dibawa codot tok ya. Ngene iku ya apa? Bener bapak iki mau lho kacang gak ninggal. Ya kaya ucok iki. Lah Betul. apa kok?
Lho iya. Bapaknya gak 100, anaknya juga gak 100. Betul ya Bu ya? Oh, kandhane gak percaya. Anakmu ku lho nuwun sewu. Anakku lapo Tut, anakku Tut. Maghrib wayahe wong jamaah. Wis gak gelem jamaah, gak gelem salat, grang-greng nuk perapatan, ambek ngombe sampe mabuk, tuturono, Cok. Tut, Tuturono. anakku sing wingenane sih. Lah iya, Kate magrib kon liwat. iya. Kate mbok kandhani Tut wis tak omong malah tak uring-uring. Kon aja isin-isin aku lho. Kon iki anake dagelan lho. Bagus. Kon kate magrib ate grang-greng kok ate mendem-mendem. Kon lek gak ngantar tak tawonyo. Bagus. Kandhane kok. Iya, ucok e. Barang ngono aku mara maneh Tut. Ki gak trimo gurung leren. Iya. Dene kan asik mendem ambek kancane. Iya. Ngono iku aku mara dicu-icu disana jare ngene. Pak penghormatan Pak jare. Aja gelem. Loh, aku gak gelem Tut. Aja gelem. Lho ngono iku kancane gak trimo Tut. Ya apa? Kancane. Lho Pak, alah penghormatan pisan ya Pak. Aku tetep gak gelem Tut. Lah apa gak gelem? Lah wong aku sore wis mendem entek akeh. Loh, gak iya. Lah, kacang gak ninggalan jaran ya yu. Ya Cak ya. Kacang gak ninggalan jaran. Lek lanjarane digawa kate kondol sak lanjarane ya. Ora maedo, Cok. Lapo Tut. Delok-delok kumpulane. Kumpul aku apa? Kon kok kumpul aku bendino, tak ulangi ngaji, tak ulangi salat. Tut. Kumpulane wong main. Tut. Pinter-pintermu dhewe, Dik. Apik-apikmu dhewe. Perkara aku kumpul sapa-sapa aja dimbuat. Kapan aku kumpul wong judi, aku kumpul wong dadu kapan? Kumpulamu wong adu pitik, kumpulamu wong main, kumpulamu wong ngombe, kumpulamu wong dadu. Kapan aku gak tahu dadu, Tut? Gak tahu dadu? Gak tahu aku. Lah winginane ana sedekah desa nok kidule kali. Kon nok dadu-dadu, mari ngono ana polisi teko, kabeh diunggahno montor, go nang kantor polisi, kon ya diunggahno montor. Walah pasti kok ta. Berarti kon dadu. Ora, aku ya gak tombok dadu, aku ya gak melok lapo-lapo ngukunu, Tut. Lah lapo? Wong aku sing bandar. Oh, mamula. Bener iko ya ya. Kacang gak ninggalan jalan. Kacang gak ninggalan jalan. Hei! Bro. Apa kabar, Bro? Bagus. Oke. Tut. Hei, Kamu dhewean ah? hah? Dhewean. Ono rewangi, Rek. Ono rewangi. Iya. Ndi? Lah iku. Iki mangu wong ah. Duduk. Gapura kakekmu kuno ah. Kok tambah suwe kok tambah welek. Le. Yo, Kang. Inilah pelawak Budi Wijaya. Wis terkenal no YouTube. Masalah iya. Kak Wanto yang sudah terkenal dunia akhirat. Cocok bener. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wis ngomong sing enak ana lho, Tut. Lah kan Tut kon niku ambek wantung kok iso ngelokno dunia akhirat padane kowe mati. Tapi lek tak dolancane kon kowe mambu lemah iku to. Aku mambu lemah. Kon di sore lemah. Dipendem kon. Berarti sehat kon ya. Sehat. Ngene rek. Aku kate pamitan ambek awakmu, Tut. Loh. Loh ya kandhani kowe mambu lemah temen pamitan iku. Cocotmu meneng rungokno. Rungokno ta. Welek goblok. Bapak kok urip. Aku kate pamitan, Tut. Lapo to? Aku katene minggat donga-dongan aku kerasan yo. Apa kon iku minggat iku kok aneh-aneh kon. Biyen iku wong minggat iku gak tau pamitan. Lah lapo kon pamitan iku jenenge gak minggat. Bene kon geleki aku meneh kan cek kepethuk ngono lho. Iku ya lunga. Kon iku ngomong sing bener. Kon kok kate minggat iku lho. Minggat lapo kon iku lho. Bayangno lho, Tut. Aku wis gedene sakmene iki lho. Iya. Ambek bapakku jek diatur rabi, aku paling tak minggat ae ya. Lho, bener bapakmu. Lah iya. Kon iku wis dewasa, wis pancine rabi, manuto bapakmu. Aku sih pengen manut, Tut, tapi bapakku ku lho salah kabeh. Bapakmu lapo kok salah iku lho. Lah aku iku ambek bapak iku kate dirabino ambek emak. Ya aku ya mos e, Tut. Lho, ya gelem goblok arek iki. Kon iku diatur wong tuwa, cek nang dadi wong ngono lho. Gelem kok goblok kon iku. Goblok apa sih? Lha kok wong tuwa iku gak ono critane wong tuwa iku nyengsarano anak goblok nganu to. Lah wong bapake milih pegatan ambek emak ya, aku kate dirabino ambek emak. Ya aku ya mos e.
Lho, Makku iku selingkuhan. lho, ya apa sih iki? Aku kate dirabino bapak ambek emak. Aku ya emoh sih. Lemot. Lah Kon niku ditata wong tuwa. Ya Allah, mosok makku dhewe tak rabi. lho Ayo. tahan temane. Plak. Rungokno tadi sih. Wanto iki salah tampa. Kon dipeksa bapakmu, ape dirabekno, Ambek emak. Ya aku ya emoh sih. Mosok aku rabi ambek emakku. Sedangkan makku kan sing mengandung aku yang melahirkanku sedut. oh alah. Bener kon timbangane wong gendeng kon. Apa? Sing dimaksud bapakmu, kon niku wis ape dirabekno. Dirabekno? Bapakmu wis musyawarah karo makmu. Kon dadi bapakku ah. Wong kon dudu bapakku kok ngengkel. Oh repot musuh kon. Kanu tak tandang. Alah, iki kok kudu Aku kate dirabino bapak ambek emakku. Kon niku salah tampa. Salah tampa sing piye? Maksude bapakmu musyawarah ambek makmu, kon ape dirabekno ambek wong liya. Ngono lho. Kon dadi aku ah. Mbok kon dadakno padha koplak ambek ucok iki. Kon ya warek kaya ngene ge mbok ladeni mbok kandhani. Warek wis gak pecus. Mesti mangane kesuwen tahan temane lho. Alah Kon ya kuat kowe pisan ngene. Toh, Apa? sing dimaksud Dimaksud apa nek? kon niku ape didadekno wong, ape diomah-omahno. Ket biyen aku wis dadi wong. Maksudnya ape dirabekno. Ora kok awakmu dirabekno mbek makmu. Bapakku ngomong ngono, kon tak rabino ambek emakmu. Maksude bapakmu ku wis musyawarah karo bapakmu kate ngrabekno kon. Angel ngomong ambek wong-wong iki. Ora kok kon dirabekno makmu iku lho. Kon niku nek rabi makmu terus nek nglakoni ya apa? Ya kaya wong-wong ngono ku beke. Kon niku kocul lho gak mari-mari. Salah Bener tompo. omongane kentut iku mang lho. Wis ngene ae timbang geger. Heeh. Tut. Bojomu nganggur ah. Lah apa? Tak sele dilu ah. Kate mugi apa? Tak sele dilu. Gawe apa? Gawe ngono iku. Kok lho bojone wong kate dhisik. Bojone ucok iku lho lawemu. Bojormu nganggur ah, Tok. Alhamdulillah gak ono penggawean torong dina nganggur. Nganggur. Tak sele dilu po. Mbok Sile, Iya. gak apa-apa. Gak apa-apa. Kate mbok gawe lapo Mbok Sile? Tak keloni. Apa? Balenono maneh, Tak loni. Kon durung tau diantemi Hansip sak kompi aku. Gak tahu, Cok. Lah gak tahu. Gak tahu. Hansip, ayo tolong minta bantuan. Ante mono sih. Ayo. Lah wong bojone kanca kate Ngene lho to. Apa? Wong rabi ku enak to to. Enak ya. Enak. Enake. Dadi kemanten. Mari dadi kemanten, engko mari ngono terus madhep nang KUA. Terus dinikahno. Wah. Dinikahno ya KUA. Wah, mari ngono terus dilungguhno ku wadi. Dilungguh padu. Aduh. Ya Allah. Wong papat ngomong gak karu-karuan. Kon delok keluargaku tambah parah. Lapo? Anakku iki lho saiki njaluk jilbab. Loh, kok ono sih? Sak turun-turun gak ono sing jilbaban, anakku njaluk jilbab. Tukokno cek padha mek kancane. Tak larang. Nurun sapa kon nek jilbaban? Jilbabno. Babace jilbaban ditambah ayu. Kate gendeng kon gak wis batale jilbaban. Iku syariat Islam ngono. Gak syariat-syariatan. Arek iki goblok. Nurun sapa kok perlu jilbaban? Apa sebabnya anakmu kok gak oleh jilbaban? Lah anakku lanang. Wah, tambah nemen gendenge iki. Kon kate gendeng terus aso. Lah yo dadangan lanang kate jilbaban iki kate niru okta kate. Ngono ku mangke kawitan ngomong nek anakmu lanang. Ya ngomong anakku lanang lak ngono. Gak ngono. Nganggur ah. Wis sik. Apa? Sik. Lho. Sampeyan aja nandi-nandi melok aku ayo apa? Lapo? Lho, aku oleh job-joban. Jam-jaman apa? Lho, 50 juta. Tanggapan Tanggapan apa? Tanggapan kesrung. Kesruk iki ngopo? Kentrung, Dik. Hah? Kentrung. Lah iki lho, kaya cangkem arek iki lho. Cangkem-cangkem motom. Sing diloki lambemu. Wah, laran tok ngene mulane ngomong. Tak idoni bosok kon kok. Soroso. Apa? Kentrung iku lak kesenian kuno. Heeh. Kentruan-kentruan ngene iki lho. Kok jek ana wong nanggap? Yo, 50 juta, 50 juta. Enggak, sepurane sing akeh. Lho. Kentrung. Aku ngrungokno kentrung saja wis gak tapek paham aku. Lho. Sing penting paham gak paham, sing penting 50 juta. Wis gak aku gak melok wis.
Gak melok, gak iso aku. Gak melok. Gak iso. Temen apa nih iku? Wis gak iso. Lho. Wis garapen. 50 juta lho. Apa garapen dhewe. Gak melok. Lho, Garapen wong Le, telu. 50 juta lho kon gak getun ah. Lah apa sing aku gak iso lho. Lumayan kena digawe tuku tombo jare peno loro. Wis waras. Amin, nang waras, Bah. Kon niku kan Gak ngono kan. Wak kentut gak gelem ya wis. Iya, terus. Wong ancene gak arep dhuwit. Yo, tekan. Onae. Lah apa? Kentrung. kentrung. Lah apa bagian apa aku gak iso? Lho. Bagian ngendang kon. Gak iso ngendang atau bagian ngendang. Ngendange gak iso sih kon. Golek liyane gak iso aku lek ngendang kepala gak elok aku. Gak iso. 50 juta pengen separuh. Masih 50 juta iki lho gak iso ngendang, so golek liyane. Ngono kon melok lodro kon niku cok ngendange gak entos. Wantok lho gak iso wantok kan iso to? Ono to? Ngendang. Aku. Ya. Lah iso Iki iki. lho. Ngono lho. Wah, kan Nom-noman kon niku. Nom-noman goblok. oh gak iso kok dioring-oring. Trimo kendang ngono ae. Awakmu iso. Lah aja takok iso gak iso. Takok apa nih? Juara kendang. Iki. Wis gak golek liyane termasuk wanto ae. Juara harapan nomor 1 sak Jawa Timur kendang. Wanto. Juara harapan nomor 1. Ngomongmu Gak apa-apa sing penting juara. Sing penting juara, Cok. Ketara cilikane gak tau oleh juara. Iya iki. Biar iku juara 1 loro, juara harapan 1 loro. Ngono lho. Ngono lho. Dadi harapanmu. Harapan. Kamu kok juara ngono lho maksudnya. Itu bae padha kuculu arek loro. Apa kon? Wis. Iso kendang temen. Iso. Lho. Ojo kakean takok. 20 juta Selawe. konjen. Yo. Sing ngendang 20 juta wis. Ya. Tak kira iso. Cangkemmu ojo kakean cocot. Saiki kendange jupun gawa rene. Ya apa, Wan? Trimo kendang. Ya apa? Ya apa? Ken- Kendange jupun gawa rene. Kendange Kendange gawa rene. gorene. Gawa rene. Kon iki motomu iku wis telo ah. Apa? Kok duwe moto pilek ngene kok gawa. Orang kuwi. Mripatmu lek burek iku sikaten. Hmm. Kok sok takok kendang lah matamu iki ngono apa? Iku rumangsane makmu tak gawa iku mang. Anggitmu lontong ae iku. Iki. Ya iki kendang. Iki kendang. Kendang. Alah iki. Iso kon. Iso. Temen ah. Iso. Ayo, ndang kon. Kendang nek wong biasa-biasa ngene iki ala paling tatung-tatung. Ya. Nek aku ngendang iso ngomong. Ana istimewae kendangmu. Ono istimewae. Istimewae apa? Sik. Ono istimewae nek ditabuh iki. Ayo ndak tabun. Kendangku iki iso ngomong. Ya apa? Kendang iso ngomong. Iya sih. Cangkeme go endi? Cangkeme go endi iso ngomong? Iku. Kok kon niku ya gendhen dia kon nek kendangku ya iso ngirikno suarane apa kok iso ngomong. Menengo. Gak percaya. Gak percaya? Gak percaya. Kon gak percaya? Gak. Kon gak percaya? Gak percaya. Percaya, Rek. Emang? Bukti sih dadi bukti. Ha, Kediri ku tane, Dik. Ya. Sing dadi bukti nyatane. Disekseni geter pelawan patir, Dik. Kon kate sumpah sarapa kon. Nek kan Kaya dayat kok. Lah iya kene tak dirokno. Hmm. Nek kendangku iki iso ngomong. Bisa ngomong sih. Ayo. Apa iku? Saiki LPG langka regane ya larang. Iku mau. Iku mang. Kon iki salah. Ya iso. Apa so? Gula mundak. Wah, gak sing tegas. Panaku. Apa, Cak? Babah. Loh. Tapi kan iso ngomong kaya liyane. Iku to. Alah, rungokno meneh. Ana meneh. Apa? Prabowo. Lho. Apa? Apa? Balil. Balil. Oh, gak sing tegas. Balil. Apa, Cok? Apa, Cak? Gus Dur. Ndak sing temen ngono lho. Ndak sing temen. Sing temen aku gak iso nek sing temen, Cok. Iku so. Warung tangga. Apa lambemu ngomong apa gak iso? Gak iso nek temenan. Metitimu kaya odon semat mukane gak iso. Cemplang-cemplung kon iku. Kon iso ta? Ngene separuh-separuh iso tak kendangane dhewe wis. Awakmu tidak iso. Ya wis kon sing ngendang. Lho tapi 50 juta aku dhewe 30 lho. Gak masalah. Temen ah? Iya. Ya yo. Pantok kayak ana 200. Kentrung iku ana iramae. Ya apa irama? Dadi ngene, samu barang kaya ngene iki musik iku mesti ana telu.
Ya apa? Ana wirasa, wirama, wiraga. Ah. Ngono lho. Iya. Dadi kudu ngerti. Lak-lake iya. Ya apa? Kentrung ngene engko ana tabone ngene. Kentrung gaya baru. Nah, tak dang. Gentang. He. Ya, Ya, bisa. bisa. Iya, lah iki tabuhmu ndi? Iki tabuhanku ndi? Lho, tabuhmu. Iki tabone. Lho, oh tabone. Sing mbok tabuh iki lho. Kan no. Lho, nggawa didor. Ora. Iya, Be tabohe ono iki. didor karo crek-crek. Ngono, bondo titik ngono. Kon kon mang masjid endi mbok colong iki, Mang? Masjid endi? Masjid kaploke, Mbak. Sing njogo kapok kon kok. Sing temen 50 juta. 50 juta. Cek ditanggap terus. Iki piye kawitane? Heh? Piye kawitane? Kawitane kon gulung-gulung terus mangan beling Iya, ya. mangan beling. Enjang nyonyor cangkemmu ya. Jaran nang Dik. Kandhani kok malu. Aku wis nabur dhisik. Sentrale nduk Kendang. Sentrale kok kendang. Ya apa kendange? Ayo. Kentrang gaya baru dimulai. Yo gena-gena rek gak banter-banter ngono. Apa? Gena-gena. Kena-kena. Iya. Ayo. Lek wis ana tok dong didore ditabuh ya. Dicari ditabuh. Iya. Ayo. Bisa. Ayo. Iya ngenteni aku kon. Ora tabuh. Ayo. Kentrang gaya baru dimulai. Entar dimulai. Ora, Pak. Dimulai. Alah. Kok goblok wangel kandhanamu. Sing temen lho, Cok. Kene lho lek kono todong dagen-dagen dijare ditabuh. Oh, ngomong ta. Ora kok cangkemmu sing. Cocok tanggapan iki kok. Totok jaketuk. Lah. Ya ngono. Bisa. Ya iso. Bisa kon. Iso. Kentrang gaya baru dimulai. As-salatu khairum minan naum. Ya apa rek wong kentrung kok mblakrak nang adan subuh. Kandhanono. Menemben iku lah apa kok dapur ya mek. Lah. Oh. Balik. Atas ya. Ditutuk atos sing. Lara emang. Cetak. Jawangane lara tapi gak. Ayo nemen iki. Ayo. Ayo, iso kan? Oh, keteyen, Cok. Kutin lah apa? Iso tak kangen iku? Iso. Aja pringisan. Aja muring-muringan ta. Kon nek gak iso aku tak golek anggota liyane. Aja. Ya Rep. Le. Iki tanggapan 50 juta lah kon tukaran karepmu dhewe. Lah mungkin gak nagih sih lho. Nang mari ngono lho. Iso. Iso. Kentrang gaya baru dimulai. Hei! Kok niku nabut sidor tak keroken jan. Lah apa polamu mumet-mumet. Ya mandek ngene ae lho. Semangat, ngestokno semangat. Ah semangat lek ngrusui kancane ngono. Iso wis golek liyane iso gak iso saiki iso. Ojo, Cok. Iso kan? Iso. Ayo sing semangat. kon. Iso bismillah, iso. Ayo. Ayo. Kentrum gaya baru. Kentrong gaya baru dimulai. Apa sih, Cok? Iki lho kentrung model apa serak jane kok mblakrak nang pencak-pencak. Kon bisa ngendangi lagi sagak. Kok iso mblakrak nang pencak ya Allah. Kudune ya apa?
Kudune ya tak dang gentuk jal dedetok dedetang dedetok dededang tak gentuk dang. Terus nyanyi. Oh nyanyi. Yo. Ngomong ta. Ayo. Dedetak dedetang. Ayo. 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 Kentrong gaya baru dimulai. Kon bisa yo goblok. Wong karek nyanyi lha apa kon pas-pus. Nyanyi yo. Nyanyi. Lali, Cok. Lali kok ket wingi. Kon lali terus ya. Ayo. Ayo. Kentrong gaya baru, Pak Polo. Dimulai matu semban roto. Kico matamu ngono. Sabar ta, Cok. Ate gamel ya mek 50 juta. Jenenge wong latihan. Jenenge latihan niku ya mesti ana salahe. Masih salah yo gak keblacot terus salah. Teko salah kok bener. Ngono ya. Iya. Bebekne saiki mari iki bener. Mari iki bener. Ayo. Ayo. Kentrong gaya baru dimulai. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Iki ya pas kok tak innalillahi ku. Lah iki kok iso marung blakrak-blakrak salah ngono. Nyanyi tok. Nyanyi sing enak. Iku mah gak nyanyi. Oh, nyanyi tapi yo gak Gak ngono ngono. nyanyi kentrung. Kentrong gak ngono lagune. Ayo. Ayo. Kentrong gaya baru dimulai. Tuku sarung nang pasar sarung. Nang pasar sarung kok tuku sarung. Tuku sarung nang pasar sarung. Sing dodol sarung gak sarungan. Oh ya iya. Ya Rasulillah. Allah. Toko kotang nang pasar kotang. Toko kotang kok nang pasar kotang. Toko kotang nang pasar kotang. Sing dodol kotang kok gak kotangan. Ayo. Ya Rasulillah. Aku tak gawe dhewe varian. Terus. Pare loro varian karo sing enak. Pak mati gak iso ngentut. Tut. Kok gak iso ngentut Salamu salamu lho gak iso ndi? ngentut biyen wong mati ku gak iso ngentut goblok. Wong teke kembung sing mati kok gak iso ngentut iku. Kon gak dirungokno nyene kon. Lah lha apa? Rungono sing Oh, jek ana tutukane. Ana kelanjutane ta? Ana. Oh la iya.
Bari aku kira diplok kok celok. Wis ngene, Cok. Ucok. Latihan tak anggap wis dadi. Latihan wis dadi. Pas main celek ini ya dadi ya. Dadi kok pas saya tanggapan pasti dadine. Susu dadi. Iya. Sing penting saiki ndolek penyanyi. Golek penyanyi to. Ndolek sinden. Lah kok durung golek. Ndolek. Kok. Lho sing nanggap teko Hah? Sing nanggap teko. Sing nanggap piro? Sing nanggap teko. Sing nanggap teko. Sing nanggap teko. Lho iya. Saiki ya sing nanggap. Ya iki. Ya iki. 50 juta. Iki sing nanggap iki. Ya iya. Kaya jidorku. Ana aja ngenyek, aja ndelok blegere. Iki munu sing jenenge pawakan Bapak apa? wanita Rainaga iki. Kok iso wanita Rainaga maksudnya ya apa? Mbok kira gayor aku. Iya, ngeten ya napa Mi? Gak abot-abote aku ujar. Napa? Meneh mek keturutan karepku. Heeh. Aku nanggap kentrung. Sampun. Akeh cak hiburan liyane. Iya. Okres ya ono, Orkes. reok ya ono, Lah, jaran nggih. kepang ya ono. Lah nggih. Wayang ya ono. Lah. Ujarku tapi nanggap kentrung. Sampun komplit kentrunge pun siap. Iki kandhane lah aku melo. Hah? Niki kru-kru kula. Aku iki wong sugih sak kampung kene. Nggih. Daman-daman perkara ngetokno dhuwit aku ya gak eman. Lah terus Aja sampe kentrungmu iki elek apa maneh aku digawe rasan-rasan tangga. kula jamin sampean mboten kudanan. Apa kegrimisan? Napa kisinan? Aku mangsa bodho percaya sampean. Wis tak lah pokok dadi. 50 juta iku gak titik. 50 juta sampean nggak mungkin rugi. Iki personile wong pira? Personile wonten tiyang 3 niki. Iki bagian apa nih? Niki bagian nyemet-nyet. MC. Ecek-ecek. Ecek-ecek Nggih. sampean Rangkep. Kula ngendang. bedes tambak niki. Jidor. Cak, Napa? anggota sampean iki gak sopan. Kok gak sopan? Digepuk ya. Kok. Aku bagian jidor sesuk. Iki wong wedok. Iki munu area sing kudu gak boleh mbok jemok, gak boleh mbok apa mbok tutuk. Wong ngene kok mbok tutuk ngene. Terus Lah nek kon sampe iku dikonangi apa iku perlindungan wanita. Kon kenek lho kon undang-undang. Iki wong wedok apa maneh sing nanggap kok mbok kenek ngene lho. Hah? ya. Pikiranmu ki nang ndi? Iki wong wedok punya harga diri, kok iso mbok kenek ngene? kon ping 3 wisan. Rasaku yo ngono, aku tak melo rek. Apa? Kon melok apa? Gak, kasih to. apa? Kasih to melo lara kabeh aku musuh. Cak, Napa? jaranane ana sindene. Lho nggih. Terus mari ngono reok ya ana sindene. Karep sampean Iki mek wong telu tok ya gak meriah. njaluk sampean jangkep. Sak sindene. Sak sinden-sindene. Ya lho. Empun kuator. Kuatos. Ya kuatos. Wator. Kula jowokaken sinden turunan Londo. Berarti ayu. Lho nggih. Wong ndi? Hah? Wong ndi? Wong balong panggang. Nang kene kono sinden kondang jenenge Mbak Karti. Tempun ndi? Nang daerah kene. Boten saged ngentrung. Berarti sinden Khusus sinden kentrung. ambek Elizabeth ayu ndi? Lho, mboten wonten pucuke kumu. Apa? Dolekno. Nggih. Ojo sampai izin aku. Pokoke kula jolekaken sampeyan ten mriki mawon. Lu kene kok. Lu kene kok. Apa, Cak? Lu kene balik. Lu nek wong wedok kon balik-balik rumangsamu. Kayak kurang meyakinkan. Kaitan niki sampe contoh, sik contoh. Lho, niki sindane pun iki. Andi. Cak. Lapo. Aha. Carane Wajono. Wong loro kaya gayor. Situ kanan, situ kiri. Mami, kabar ketiwasan. Lapo so? Sindene disamber bledek. Sisan kok gak bongko. Nggih, mboten saged dugi. Lah iki sapa jarine iki sindene? Iki sindene apa pundene kene iki? Aduh gila aku, Cak.
Ojo sembarangan kon. Ojo sembarangan. Ojo sembarangan. Aku lho, ojo sembarangan. Aku meneng ae kok. Aku iki nanggap 50 juta lho. Larang aku iki nanggap. Lho nggih. Lapo? Gemboke neraka nang kene iki. Niki asline ayu. Ayu apane kaya ngene? Le niki wau gandol trek seret. Alah, yang ngene iki kalah saingan. Punel. Apa kok kalah saingan ambek kon iku lho. Wong kono ya krempeng ya seretan wekku. Alah, anggonku ya seret kok dene tak lebone katok. Niki aja ngisi-ngisino aku. Niki sinden. Mek perkara sinden kaya ngene lang larakan akeh. Lho sampean pun ningali blegere. Mi. Iki sawangane ngene tan kena kinira niki. Jamone apa? Lho, lha nek kepara nyanyi, nyinden, ngremo. Ngremo gandrung. Iso ngremo. Ya iso. Aku sing gak setuju iki lho, gak setuju. Mosok ana wong wedok nang ngene he? Gumun. Ya gak gumun aja kaya ngene. Wedokane brengase. Lah kewane ana kok. Oh, berarti iki sindene binatang. Niki turunan. Niki turun lho, bapake londo, makne lawa. Ya. Aku gak mau tahu. Tak DP 20 juta. Atik gak enak. Gak kira tak tambahi maneh. Sing penting suarane enak. Penting suarane, Bro. Apa lagu ta iki? Lho. Ya apa? Lagu napa mawon? Lagu sing durung dicitak niku lho ngerti niku. Coba sih. Aja sini-sini aku lho kon iki. Cok sini-sini aku. Tenang. Atik sini-sini awas. Kocek garong, Pak, kocek garong. Kasum. Aku njaluk lagu. Apa? Sing terkenal mau. Apa? Senengane Bu Meni. Apa? Bokong Semok. Dah. Aja ngade bokong semok. Bokong trepes aku iso. Ayo dicoba sih. Disanggit. Nek perlu aja bokong semok. Bokonge trep. Alah, saya nanggap aja lungguh. Lah apa lu? Nanggap aja lungguh. Ki aja lunaki. Sing enak. Enak. Lungguh, si teman. Iki jenenge namine sinden sartiem. Tak sawat sadal. Delon lho. Delon go sintemen. Lungguh, si teman. Ngentut. Sindene ngentut. Lirani kon kaken badhok tekek kon. Masa Ngentut tuwiti krungu e. waduh keren sindene kaken digawa wong mendem yo ngene iki. Ah, padha karo sing ngomong. Lah apa? Lah, kepengen payu rambutnya diuyap karo suket. Ayo nyanyi. Ah, sawer. Lah iki cocok. Ketara nang arep ono. Ya, gelan payu aku. Secek karo awakmu. Ala Pak, aja kuwatir. Gua aja kebot sakek. Napas landung. Landung. Buang napas. Keluar. Tarik. Keluar. Tarik. Iki pun biasa pun siap. Sengkos. Apa? Ayo pek. Ayo, teman. Lagumu apa? Dinapa? Dinapa? Lah lagune iku cocok nggak ambek musike. Ayo. Lagu napa? Aku sampeyan iki lagu bokong semak to. Kentrung niku sampeyan lagu sembarang. Niki. Iso. Iso kare mateni ngono ae. Lah, tapi nek aku iso awakmu. Tak sawer. Nah, temen ah. Saiki gene. Turu lagune kok jaluk sawer. Lho nek jek lagu saya bokong semak. Ya ojo nyocot ae. Lah nyanyi nyok. Ha iki lho Mas, lagune. Ayo. Ayo, Cok, dimulai, Cok. Hayo, Cok. Centrunge, Nak. Congtrung. Mbak arek-arek. Kentreng gaya baru dimulai. Mah, gaya baru. Enak gaya lama. Kayak lama. Gaya lama. Kentrung gaya lama lho. Niki kentrunge anget-anget. Kaiso. Apa? Sing nanggap aku. Kentrung gaya bebas.
Oke, bebas to. Kentrong gaya bebas. Jarene cangkeme sing no. Aduh. Ayo, Cok. Nek gorene nak. Gorene tasnya mak. Kok cak dagang demboko. Iki kentrong gaya apa? Bebas. Kentrong gaya bebas dimulai. Iki ngono senggakane. Ket mau ono oyo ping piro senggan iki pisan tok. Oh pisan tok. Pisan ae, Cik. Pisan ae jawe. Nuruti sing nanggap gak nuruti gendeng. Kentrong gaya bebas. Dimulai. MC-ne sing kok meneng ae. Kon sih, Cok. Kesuwen. Ayo. Kentrong gaya bebas dimulai. Heeh. Lapa. Malah medeni kok kiri kok. Medeni arek cilik. Iki ngono anakku. Lapa jajan bocah lu? Sing jaluk apa? Bos sampur. Ora, parkir tanganku kok. Kalilen kok. Ah, namine ndek disuguhno kabeh. Ayo bokong semok. Ah. Ayo. Kentrong gaya bebas dimulai. Iki lah Mas. Greges. Greges. Ya greges. Greges. Udan greges. Ya, enak-enak. Lagu Banyuwangi sing terkenal. Terkenal niku lho. Ya wis. Ayo. Ayo, Cak. Ayo Siaran. Siaran kok. Kentrong gaya bebas dimulai. Nyotot ae. Kate nyanyi kok dilele gregas-greges. Ayo tasik temen sampean niku pun cerewet ta sampean niku. Nangkat cerewet. Jaminane dibuntal wedi. Ayo, Cok, mulai mana, Cok? Kok jaminan dibuntel wedi. Ayo, Cok. Nanti MC mana? Kentrong gaya bebas dimulai. Oh
Ini punya cerita. Serangga punya bensinnya. Bareng nang kebunnya. Rasaku greges iku gak ana cakepane kaya ngono. Nek gak iso nyinden mulya. Lho, Ah, duwe kene. Duwe apa nyinden kaya apa? Kaya gak pokro ae kok. Lho gak pokro piye lho jarene? Gelang kalem ae. Iki penyanyi kula lho, sampean menelo aku lho. Antem gak awet sampean. aipulmu. Pak, sing lagu sing enak ngono lho, Pak. Mboten napa-napa. Gelang kalem. Pak, lagu sing enak. Enak. Gelang kalung tak gadekno. Gelang kalung sing tak musike sing. Ayo, MC-ne, Cok. MC-ne iki lho. Kok apa lagi? Amjane cak-cak. Amjane cak-cak. Kentreng gaya bebas. Aduh. Ayo. Adung kaya baru. Gelang kalung. Dimulai. Kentreng kaya baru. Dimo. Lai. Ya, ya. Ya. Gelang kalung, kalung dijelong mereng. Gelang kalung, kalung dijelong mereng. Gelang kalung, kalung dijelong. Sabar. Anakku nanggap tanda pedes. Niki nek ngeten niki nek durung wayahe ngeten niki pun kuat kok. Niki tanggungan kula. Kula ajarane biru ngerti tanda kurang sinden. Kula ajarane. Bukan iku. Kene saya. Ini kartu tanda. Kartu tanda. Tanda opo? Aja ditemok ngentut maneh ku kok. Kok bokonge muni. Jan kuwalon. Kene nak. Saya. Kene. Gak terima, balik naik persekuti. Lho, balik naik ki sapa? Tak tonyo kapok. Wedok. Ngene kamu. Aku larang-larang Pun kuwatir. Niki kula urukane, kula ajarane. wis patak warak diulangi apa gak kira nyantol. Nyantol. Ngantol. Udene aku nyantol tarang. Ngene lho, Dik. Arek. Kayak radane traktor kok. Ayo. Delok iki. Tanda. Delok iki. Tanda wis kaya selere. Gantuk. Sabar sayang, sabar nggih. Tak urukane. Ulang. Tak ulangane. Iki lho. Nah, bawa iki bawa. Neneng tawang. Yen ing tawang Ono lintang. ana lintang. Tapi lintange artikulasine kudu lintang. Totopo kala-kala totopo. Sing ngomong kan bukine gak ombo. Lintang ya apa? Aja turu sore kaki. Ojo ta, Mak. Ayo. Oh, nah, dewa ngangklang jaga. Apa sampean niku? Lampun sedek. Hah? Pamitmu teko mamang ya apa, Cak? Nyambut gawe. Sambut gawe. Lah iya. Saiki kenyataane ya apa? Rangkul-rangkulan. Lho, Karuan niki mawon sindane ayu. hah? Niki mawon. Gak iso nyanyi iki.
Iki muruhe arek iku ngajari cek bener, cek oleh dhuwit nyambut gawe. Kaitane kok ajari suwi-suwi kok keloni dhewe. Loh, iya, enggak. Iya, Enggak. Ndak dhewe ngono. Enggak, gendeng ah. Dal sundel rinyo. Lo bolong, lapa? Rinyo. Lapa? Berani medu. Heh. Kon gendaan karo bojoku. Lho, Heh? aku lah. Yo. Heeh. Loh, Loh, iki nyanyi. Eh, apa sih? Alah, wong ping 4 ngono kok. Aduh. Enggak nek. Mbak. Makano kula niki nanggapkan 30 juta. Tak dolekno sinden paling ayu. Lah men ngono sampean ae kok lapo teko iku wis dipapak diambung. Aduh, Terus. Yang kene mau dirangkul-rangkul takono wong sakmene akeh. Kayun pranmu. Ya pancen ayu. Kon. Ya pancen ayu. Rasa iki bojoku. Sapa iki karo? Lah apa kok goblok? Kon bareng-bareng. Belani. Sabar. Belani. Gak belani. Belani gendaan. Lah, enak aku timbang iku. Kok belani? Enggak belani. Iki masih tengah kata apa? Loh, kon kok dihukum ya. Cukup le. Ini. Sabar sik. Aja wedoke, Nduk. Kon apa? Masih bantu apa? Wedoke, Nduk. Masih bantu apa? Ayo, kelinju susu. Apa? Ayo. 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 Moncrot to wis, Son. Bengi-bengi geger lho desane wong rebutan bojo. Sak benere sing bojone rasa ngacung. Lho ayo. Kula. Stop. Awakmu biyen kawin karo Rasa. Nondi? KUA. Awakmu nondi? Kuburan. Ya pantes antene ondolan. Ya iya, aku ngandel pantes timbang awakmu. Apa? Mas aku apa? Indilan. Apa? Indilan. Hoi. Awakmu oleh surat. Kantuk. Surat apa? Surat nikah. Surat apa awakmu? Gaden. Loh. Anjane Kosok kurang gaden. ajar. Lho enak kurang ajar timbang kakek ajar. Surat nikah gambare apa? Garuda. Gambare apa? Macan. Loh. Lho apa gak kurang ajar ngono ki? Lungguh apa? Wade. Awakmu lungguh apa? Galengan. Pun Pak, pun. Aja apa? Ayo. Sakarepmu. Ayo. Aku rugi. Ayo. Mah, aku mau mlumah, jangan kok langkaya. Gelani. Pas wedo aja kono ndok kandho. Kowe kudu menghargai wong wedo. Atuh. Oh alah tibake taji. Gak terima aku, Cak. Gak terima apa? Aku nanggap 50 juta. Lapo itu tanda bedes ini iki. Tibake taji ta iki.